Heeh. Takon apa? Jenengan pripun kabare Pak Alek? Wis sae. Oh, njajah. Ora basa sing basa kowe berarti. Lho, tak tekoni. Sik tak tekoni. Nduk Galo. Halo. Sapi ya, Nduk. Nggih. Apa, Nduk? Apa? Sapi. Nah, jajal sing kiwa, sing kiwa, Sing kiwa. Sing kiwa sing iki no. Heeh, sing kiwa. Lah kuwi. Wedhus ya, Nduk. Iki karo tak dudono anu tepikku anyar iki. Ceplek. Ceplekku anyar. Ya, wedhus. Apa? Takonku apa? Wedhus. Lah, sing tengen kuping sapi, sing kiwa kuping wedhus. Lho, manci dalu niki kula damel anu, napa niku namanya kreatif. Wah. Kula damel anu terbaru. Oh, terbaru. Kan iki kula kan ndereke jenengan biasane jenengan tak mboten nate ngejak kula to. Heeh. Anane ngejak kula mergo kurang sinden to. Dek. Aja jujur. Jujur. Tesih polos, Pak. Tesih polos. Lah mosok ping 17 lagi Aku mbiyen nek sik polos yo ngene iki yo, Pak. Yo ngelokne Pak Alek iki anu. Heeh. Kuwi arek ngelokke bosok ngono to. Rumah saku. Ayo, saiki nembang Nduk, nembang ya. Bawani pelok. Nah. Engko bablaske bajing loncat. Nah, bawani nyilih ya ora apa-apa. Tokno, Nduk, tokno. Heeh. Ayo tokno sak duwemu. Duduhno nang piyayi ploso. Ya. Wis rasa dadak pok aling-aling ni blak kopang. Heeh. Dialing-aling yo ora ketok, mergo tipis. Iki swara bocah iki kok. Ya, yo. Tokno sing tak tokno ki apaku to. Iya. Ya. Iki ning ploso iku kudu sing apik tenane. Ora apik. Ku penontone ngalih. Heeh. Oh, ngoten. Ayo. Wah, suarane ampuh tenan. Urung. Urung. Ya, ya. Iki dipersani bulura, dipersani perangkat. Ya toh. Tenan, kuwi kudu mbok tokne apa sing ilmumu sing mbok duweni ngono, Nduk. Ora pur iki nek yo nyelo-nyelo. Ya. Janela. Wah yo elok. Elok. Heeh. Gak kaget. Ora kaget, Mas. Iki sudah rungon. Ora kaget, ora semayan kok. Iya. Wis tak omongi dalake sudah rungon, mbok ket-ketono ya ora krungu. Wong muni ora kaget ora krungu, bosok iki. Yo. Yo engko tak tokne sumanding wis. Sisihmu. Sing ati-ati perangkat kene iki ngerti budaya. Tenan. Diomongi kok. Pak Alek. Hah? Suarane secuwilik ngono apa dikempet ngono kuwi, Pak? Lho, Mbah. suara kene jek cilik iki tengere jek perawan, Mbak. Oh. Ya. Benten nek kalih anu Bu Sinden ingkang pinggir ki, Mbak. Bentuk. Kowe rumasane areng-areng buyat ni ngowos ngono ya. Loh, saya ngomong lho kono dhewe. Bocah kok wanen sapa-sapa diunek-unekke ora. Ya.
Oke. Nana. Yen wis rina Yen wis rina enggal ratri Gung. pengempulnya lumuh kok biasanya. Ya ya, bocah. Kowe musuh galuh ajur-ajur. Iya. Bocah kok lumuh men. Gak ngerti aku ning kene petentengan ngempet ambekan iki lho. Nah, ngempet kuyuh barang katanya. Kabeh kudu konsentrasi. Iya. Ki mau sing wis kena dalang Nah, kumpul. ngono lho. Yoga barangnya kudu kontrasepsi. Eksiden wis entuk. Ya nduk, kudu kontrasepsi. Apa? Apa? Konsentrasi. Oh, alah, tak kira. Iso nganggo Wong kok kontrasepsi iso. kok. Lah aku mau muni piye? Kontrasepsi. Kontrasepsi iki opo? Ben aman ngono po. Ki Ya. aja marahi hawa lho Pak, adem lho iki. Arek kudu ngono apa? Ayo, yuk. Ngene iki adem-adem ning kene hawaku wis kudu ter-ter ae lho. Lah. Lagi sedelok wae kok wis ter-ter wes. Lah. Lho wanci kula niki reden kok Pak Dalang. Eh? Nggih, kula niki sinden reden. Mulane Kula niku wau gantos Heeh. dandan sareng kalih mas-mase yoga niku kula kan mboten kersa to. lah ngopo? Wedi kula soalé. Heeh, nak roh cah bagus-bagus Joko Nggih, iki. wedi kula. Wedi nyapa? Soalnya aku kene disenggol ki gampang meteng, Mbak. Ya ampun. Mulane aku ki kon salin bareng karo mas-mase ki emoh aku. Oh iya. Iya. Kok ndak meteng ngono. Ndak. Aja neh kuwi liyai ijo sandale meteng kok. Yo. Aku mbiyen no melu Pak Alek ki ya sakmene iki lho. Basa saiki kok malah sakmene. Yo. Ayo, kali meneng kowe rung Jawa le. Yo. Kang No. Ayo. Kayak ngerakat dino iki, Mak. Iya. Oh iya. Oh pek. Oh ya apa ae. Iki dipadakne kuwi. Ah, ngono lho. Lambene dipadakne Ayo. ning gender. nerokno Pak Alek mau ki tintingan. Oh, pesa wedok kaya lari-lari. Pek kuwi. Iso apa ora? Aku kaya wis tau krungu ya ngono kuwi. Pek. Iso apa? Ayo. ora? Ayo. Mong sliramu Rodok minyak saiki. tanah liya. Oh, taedan. Oh, line didawake ngono. Mancili iki kudu dawa lho, Pak. Nek mboten dawa Oh, mboten nyuwara kuwi to? Heeh, iya wis ora masalah. mboten dawa mboten li. Iya. Repa kuwi ngopo kowe guyang-guyu iki wong ngerti apa piye? Oh melok-melok. Oh iya, kancane guyu melok-guyu ya, Nduk. Heeh. Engko tak dudui dhewe. Ya mungil lho, Pak. Nggih. Yo. Sapa wingi ke? Yo. Ndak. Tak tresnani lahir Mas Herman iso kelingan sing mungil. Kok melu-melu to Mas sampean iki? Rasane Wis menep bareng kok. wis ora apa-apa, sing penting rasane seger. Ya. Lombok cilik ya pedes kok. Iya. Kowe krungu apa? Lah aku ki muni ha sekono kok. Bab. Ben ganti rasa selindro ya. Nah, bajeng locati selindro apa? Nggih. Ah, ya oke. Lulu entak yuk. Yo.
tak suwek-suwekno Oh. ben rada kesel. Oh, rumangsamu ben kemeng ngono apa piye? Ya, dadi ki nyambut gawe tenanan ngoten lho Pak Alek. Oh iya bener bener Nggih, bener. Aku saiki arep cerita karo Pak Alek, aku suwi kula lak duangu to mboten dolan ten daleme jenengan. Oh iya, iya dolano to nduk tak wenehi duren. Kinten-kinten anu sakniki mun gadah putu napa derek? Wis, alah, putuku. Anu sing derek wau to, sing jaler derek jenengan wau. Heeh. Oh. Putuku nang joget ya ngono kuwi, melengkung. Oh ngeten niku. Nggih, setri to Pak putune nggih. Heeh. Ngesakne ki lho. Iki ndang muni nyadel joget. Galuh. Dalem. Karo kakak kok seperti itu tuh. Kakak sudah Enggak suka capek. aku. Kakak sudah capek berhari-hari ditabui Mas Galih. Wah. Iya. Jenengan napa dereng ngertos? Piye? Apa? Dek Galih niki asline kalih kula niku tasik tunggal. Loh. Nggih. Apa iya ta? Apa iya? Nggih. Oh, tunggal Niku- piye? Pencipta lagu Lintang Asmara kuwi? Nggih. Kakak beradik ngono apa? Nggih, niku kan cuma beda bapak. ngeten. Oh, beda apa? Niki nikan Tunggal mbok. kalih kula niku nggih rada pripun nggih rada sungkan karena nggih hampir nyuwun sewu nggih. Masa lalunya dulu niku agak jelek. Weh. Sek to. Anu masalah. Iki Apa iya to le? perlu diperjelas Nggih. iki. Ceritane niku Piye ngeten. ceritane? Riyen kan bapak kali ibu kula niku nikah. Heeh. Niku kan gadah yoga kula. Heeh. Terus kan di samping dulu niku kan masa lalunya kan ekonominya kan sulit. Nggih. Kula dereng nggih rada saestu niki kula dereng belajar nginden Den. niki. Terus? Dados kepeksa niku ibu kula niku kerja ten luar negeri. Nggih. Oh, Nggih, kan TKW. bapak kula niku kan ten griya kan namung kuli ngeten. Heeh. Dados ibu kula ten luar negeri niku anu digendak ki apa ya? Sek to kata-katane sing rada alus ngono ra enek to. Disenengi. Senengi. Didemeni Cina. Ngeten niku lho nggih. Terus metu? Dek Galih niki. Oh, lambemu. Lho, nggih saestu makane kan Galih. Oh, lire kuwi jenenge kuwi lho, Pak. Makane jenenge lak meh padha ya. Galuh karo? karo galuh. Amarga gara-garane ibuke digendak bapakmu. Karo Galih ngomong du. Asline kan Galih Li Juwono ta. Oh. Nggih. Sapa? Lho, Juwono niku Lah nang tulisan kae Galih Yuwono ngono iki. mboten Juwono rak sakniki. Heeh, biyen? Kan Biyen? masa lalu jelek kan diganti Yuwono. Heeh, biyene? Juwono niku kan bapak kula. Wow. Lah Li niku bapake sing ten Cina niku. Oh, edan. Galih Li Juwono ngeten. Iya. Lile ning kono kae. Ya ayo wis, Ayo. aku toke ora barbar ki kok. Bajing. Ya. Bajing lancang kaastanan. Aduh. Yo. Ya. Hati lepat narasante tiang Yo.
Ayo ngesakno ayo. Oke, sinambung Nduk Nur karo Nduk Eva ya. Berdek galuh ya Liyai ya. Ya ngono. Gen rada sigrak semanak denok diaturake. Weh ya denok. Kemringet rapopo ya engko tak tambahi. Tambahin apa, Pak? Piso. Aku lo kadung semangat. Tapi saya semangat terus kok. Semangat iki di live streaming kok. Iki mau jane yo meh gak semangat Pak aku, Pak. Roh. Tapi terus semangat meneh. Mergo ana gali. Wis. Oke, yuk diaturake. Denok, Mas. Yo. Oke, yo.
ampe ewu lagu nyeritake gedene rasa sayangku yen iso ampe ewu lagu nyeritake gedene rasa sayangku Dino Tetap jumeneng Mbak Lia. Ya, Halo, iki prayogine Madam. kadang perangkat diaturi minggah nggih. Oh nggih niku